Sakliyane ulama fuqaha, artine ulama fikih. Niku hukama niku ahli hikmah, ulama ahli hikmah. Dawuhe ngeten. Kirose beliau nyampeaken manutai sapane wong iku tak soma bi akli dola. Manutai sapane wong iku tak soma. Iku tetanggengan. Sapa man bi akli kelawan akale man dola mongko sasar sapa man. Aiman tegese utahe wong iku itamada kok tetanggengan sapa man ala akli ngatasi akale man fi umuri. Tetanggengan ing dalem pira-pira perkarane man. Jadi perkara niki dudu ahkam ya. Ing dalem pira-pira perkarane man walam yaktamit lan ora tetanggengan sapa. Man alallahi gak tetanggengan ing ngatasi Gusti Allah taala. Fidzalika ing dalem mengkono-mengkono umur lam yuhtada mongko nyekti ana apa ora den tuduhaken sapa man ila sawabi maring kebenaran. Wa man utai sapane wong iku istaghna semoga sapa man bimalihi kelawan duwe iman kala mongko dadi titik. Iman tegese utai wong iku iktafa ngalah cukup sapa man bimalihi lam yabi mongko ora cukup bi iman apa dalika mengkono-mengkono mal. Wa fil hadise lan iku tetep ing dalam siji hadis utawi ana dawuh man istaghna billah agnahu. Manutai sapane wong ku istaghna semoga sapa man. Billahi kelawan mek kelawan Gusti Allah ta'ala mongko nyogiaken jeneng Gusti Allah ing man. Paman utai sapane wong iku azza. Iku mencari muka sapa man bi makhlukin. Utawa mulya sapa man bi makhlukin kelawan makhluk dola mongko edalla tegese ina sapa man. Ewaman tegese utawi sapane wong kanat ana apa kuwatuhu jadi kekuatane. Kuwate mengkono-mengkono man iku bi makhlukin kelawan makhluk sora mongko dadi sapa man. Dadi iku dalilan iku ina. Jadi badil hukama niki napa ndhawaken bahwa manita mata bi akli dola. Sapa wonge sing berpegang teguh utawa ngandel karo napa akale iku bakal sasar. Jadi memang niki masalah ngeten nggih. Artine agama niku mboten kenek sampean pikir dhewe. Artine nek sampean tetanggengan karo akal niku malah kesasar. Nek cara akal malah kesasar. Tapi yang jelas kalau kita tidak menggunakan akal ya malah jahanam. Artine ngeten. Kan ana dawuhe Gusti Allah kan ndhawaken ya. Qalu jadi niki tirafi wong kafir sing ndek neraka jahanam. Qalu launa kilo au napa qalu launa asmau au nakilu ma kunna fi ashabis said. Jarene wong kafir sing dilebokno neraka jahanam takoni malaikat. Kon niku biyen gak mikir. Kon ben gak ngrungokno ta ambek ngaji, ambek Quran gak ngrungokno ta. Jadi waqala lahum khazanatu wa alam yatikum nanti. Kon biyen niku gak ngrungokno ta kok iso mlebu jahanam ya. Jadi keakraban itu kemudian dijawab qalu law kunna nasma'u au naqilu kunna fi ashabis sa'i. Artine ngeten. Artine sampean gawe hukum dhewe tanpa melok salaf iku keliru. Nek sampean ngandalno akal hanya gara-gara untuk mensiasati sampean ambek tentang masalah sak liyane hukum iku ya salah. Sampean gawe hukum dhewe salah. Gak kenek. Wong nek gawe hukum dhewe cara nalar teko akal iku keliru kabeh, Wis tambah kesasar. Jadi niki cara kasarane ngeten. Dadi sampean niku gak oleh berpikir tentang masalah syariat utawa sing wis ditentokno pangeran niku. Ojo dipikir. Jangan Anda membuat sendiri. Jadi cara kasarane kan ngeten, kadang ono laposi sembahyang kosor iku masafahe kok 80 kilo kan ono. 80 kilo. Nek 80 kilo awak dhewe oleh jamak kosor. Lan kurang daripada itu
Apa gak ndelok wonge ae. Lah saiki 80 kilo tapi nggo Lamborghini kan cepet but tutup. Lah terus lah aja dipikir itu. Jadi gak usah dipikir, ngono-ngono gak usah dipikir, sudah sampai noah. Itu salah satu sisi, itu yang sudah masalah hukum. Makanya di kini umur. Jadi sampean sebetulnya laisa fil Islam iku mukhalafatul akli. Sampe nek jujur guys. Engko nek umpamane cuman kita ini enggak tahu atau kadang-kadang akalnya enggak jangkau. Kula dikon mikir koyo ngono gak jangkau. Sampean bahkan orang mikir yo opo gak nutut. Makanya jangan mengambil kesimpulan sendiri, sudah ikut aja. Makanya wong alim itu wong sing alim nyonto, bukan alim gawe dhewe. Wong alim itu wong sing ngarang dhewe no gak mboten. Jadi kan ngeten ya, sebetulnya sing diperintahno Gusti Allah, sing wis dikongkon Gusti Allah. Iku kadang-kadang pikiran mikiri salah kadang-kadang. Pikiran itu salah kadang-kadang. Misalnya kan koyo diwalik ngene ya. Inna fil kisosi hayatu ya ulil albab. Sesungguhnya di dalam kisos itu ada kehidupan. Misalnya kayak ini. Sedangkan kisos itu kan mateni wong. Kenapa kok ada kehidupan? Kan ngoten. Wa fil kisosi hayatu ya ulil albab. Makanya jarene Gusti Allah kisos ada kehidupan. Padahal kisos itu membunuh orang. Artinya kan gini, artinya dipikir jero, kemudian kita itu berpikir bahwa ketika keadilan itu ditegakkan, kalau memang ada orang yang membunuh dibunuh, kalau ada orang yang memotong anggota maka dia balik dipotong, atau luruskan umpamane gak ono korupsi ketoken tangan. Insya Allah gak ono. Makanya di dalam Anda mendirikan hak pangeran, itu nanti negara iso tentram. Masalahnya wong mateni wong wedi. Masalahnya kan nek selama peradilan niku koyok napa mawon tetep ana mafiae. Makane bener jadi nek dipikir kena-kena wa fil qisosi hayatu ya ulil albab. Nek ngene kisos iku mesti ana kehidupan. Lah iku nek cara akal kadang-kadang gak matuk gara-gara wong ing dalem kisos iku mateni wong kok malah urip. Maksudnya gak ngono nek dipikir jero ketika nek kisos itu didirikan maka kehidupan akan muncul. Wong gak gampang mateni wong. Tunggale warosa. Tunggale ida. Misalnya hukum fikih itu kan ada yang menyentuh gini. Ketika nek wong wedok itu mandul, logika nih. Yang jelas laki-laki tersebut tidak bisa membuahi. Lah, cara hukum fikih kalau terjadi firaq talak itu otomatis harus ada iddah. Kan kudu iddah meneng dhisik. Harus ada masa tunggu. Kenapa harus ada iddah? Karena libaroati rohmi, krono bebasno rahim dari sel telur laki-laki yang sudah menceraikan. Logikae kan. Lah itu alasannya pakai kenapa kok anak ono iddah iku lha apa sih? Libaroati rohmi. Lah nek ono wong mikir ngene nek di khela sebetulnya betul. Lah saiki sing lanang mandul wis nyoto-nyoto mandul, ndek ngene dokter ndiae tetep mandul ya gak iso membuahi kan. Ya berarti gak usah iddah. Tetep ae utawa bojone gorong balik utawa bojone ngono ane maktuk atau terpotong misalnya kari titik gak iso membuahi. Kemudian lantas Anda jangan berpikir sendiri, wis gak usah iddah awakmu. Gak usah melok hukum fikih, awakmu wis gak apa-apa, gak iddah gak apa-apa, gak urung bojomu mandul. Oh, itu keliru, itu dipikir dhewe jenenge. Iku ngono iku sasar dan banyak lagi. Iku masalah hukum fikih. Jadi memang laisa fil islami ayu qaliful aqla syai'un bal yaqilu muwafiqatun lima ja'a fis syar'i. Sebetulnya tidak ada hukum syariat itu yang benturan dengan akal. Kadang-kadang akal kita yang enggak nyampe. Makanya jangan gawe dhewe. Lah iku ing dalem napa? Ing dalem awak dhewe niku nyiasati atau nyiasati hukum fikih. Tunggale ngene kok logikae logika. Jadi kula ambek jenengan iki dikon ibadah krana apa sih? Dikon taat iku lapo kan.
awak dhewe dikon sembahyang cek apa misalnya. Kan otomatis ngeten lho. Wong dikongkon taat iku cek ana wujudu tadallul. Cek awak dhewe rumangsa kawulane pangeran. Dan awak dhewe rumangsa tadorru. Rumangsa awak dhewe iki tidak ada apa-apanya. Rumangsa awak dhewe niku supaya iso tadallul, iso khusyuk, iso ingkiyat, napa? Iso ingkisar rumangsa pecah, rumangsa awak dhewe gak duwe apa-apa sehingga kita butuh Allah. Kan ngono. Sehingga orang niki nek ndelok tujuan kaya ngeten iki sehingga nalar itu salah ketika menilai wong iku nek wis sembayange ajeg jelas wargane secara akal. Kan ngono. Secara akal ngono. Padahal kan mboten ngoten. Iku nek cara ketauhidan. Makane kan ana tauhid itu enapa jeneng hikam ni ngomong ngeten ya. Kanjeng Nabi ngomong ini. Kanjeng Nabi tahu dawuhe hadis ya. Tirose Kanjeng Nabi rubba dzambin adkhala sahibahu aljannah. Kadang-kadang sing nglebokno wong nang swarga iku duduk taate malah dosane. Ana wong dosa tambah mlebu swarga. Ana wong taat tambah mlebu neraka. Logikae wong nek sembahyang mlebu swarga. Gak ngarep mlebu neraka soalé taat nang pangeran. Lah jelas kan kontroversi dari ana wong sembahyang tapi akhirnya suul khotimah. Lah makane agama gak nek dipikir ngono. Awakmu iku nek melok akal kaya ngono sehingga Anda menilai atau melabeli seseorang. Itu gampang dengan pikiran Anda. Jangan begitu. Gak ngono, agama itu gak ngono. Makanya jangan Anda itu aku nek wis ngene kok ngene, aku nek ngene aku jelas sembahyang, aku mang gak ninggal sembahyang blas kok wis jelas selamat. Logikanya begitu. Soalnya ancene Quran dawuhaken udkhulul jannata napa bima kuntum tak malu. Awakmu mlebu swarga kelawan amalmu. Iya bener, tapi hakikate salah. Sing nglebokno rahmat. Lah rahmat iki barang sing gak kena dipikir. Kenapa kadang-kadang kita keliru itu? Kadang-kadang masalah ini ada hukum fikih, ada hukum tasawuf, ada pembersihan hati. Itu gara-gara Gusti Allah itu tidak melihat rupa dan tampangmu, tapi Gusti Allah ndelok atimu. Makanya gak kena dipikir. Apa nek ana kiamat kemudian napa nanggene bangker anti kiamat malah selamat. Ya logikae ngono ta. Tapi Quran wis nyindir. Walau kuntum napa fi burujin musayyadah. Jadi ngoten nggih. Jadi sahabat niku iskal banyak yang bertanya lho Kanjeng Nabi. Nek ana wong taat mlebu swarga logikae mlebu akal Kanjeng Nabi. Lah iki ana dosa tapi nglebokno wong ku nang swarga. Makane tirose sahabat kaifa dzalika ya Rasulullah. Iku bisa Kanjeng Nabi kok iso ana wong dosa tambah mlebu swarga. Sing taat tambah mlebu neraka. Tirase Kanjeng Nabi la yazalu ta'iban aifaron minhu khaifan min rabbih hatta yamuta fayadkhulul jannah. Ono cara kasarane kan begini cara nek disimpulno itu. Korak bejat tobat luwih apik daripada ustad bejat gak tobat. Asale mondok mulai cilik srit pada akhirnya sapa tretes. Ono sing mulai cilik sapa tretes pada akhirnya sapa langgar api ndi. Orang itu gak kena dihitung ngono. Apa nek wis nang pondok iku selamat, apa nek wis ngaji selamat, ya gak selamat, logikae selamat, tapi ku ojo mikir iku. Awakmu gak iso, gak tutuk kono, agama gak ngono. Makanya ketika Anda mendewakan pikiran Anda atau jalan pikiran Anda tersesat dengan sendiri Anda. Makanya tirase Kanjeng Nabi ngene rek, ana wong top apa jenenge wong dosa, kemudian taiban faron minhu, kemudian tobat. Lah, krana gara-gara dhek iku mau nyolong konangan, kemudian dhek wetu kuwi karo pangeran. Wedi. Sehingga dhek iku rumangsa saya ini sampah, paling sampah di masyarakat. Saya paling kotor di masyarakat. Lah, taat iku ya krana ngono iku. Anda disuruh taat supaya Anda merasa Anda itu lebih sampah daripada sampah. Soal tadallul.
Lah ketika nek ana wong taat nang Gusti Allah, ana wong mulang kaya kula, ana wong ngaji, ana wong sok alim, ana wong sok pinter, kemudian ngrasa kaya dukur, hada min alamatin nar. Soale sombong, wujude istikbar, gitu loh. Lah makane taat iku untuk begitu. Kemudian sing ngawal wong iku nggarai DP nang Gusti Allah, iku gak mesti taat, kadang dosa ya iso. Lho ngoten lho. Makanya pecundang itu kadang-kadang lebih baik. Ana wong wedi artine kaya pang ngombe tok mulai sampai kate mati tobat sapa langgar dadi taat. Tobatnya diterima. Ya luwih apik ngono daripada mulai cilik ana pondok terus ngaji terus akhirnya kate mati dadak sapa tretes misale. Lah kan paling utawa gini, ana wong ya cara kasarane, iki makane tasawuf. Jadi makane at-taat iku maksudun minha, ay maksudul a'dham taat, sampean dikon sembahyang, sampean cek khudu, sampean cek andap asor. Itu tujuan. Sampean itu cek tunduk. Kenapa harus dikai waktu? Sampean cek tunduk. Kenapa? Kita ini suka lupa. Makane aqimis shalat lidzikri. Lah nek ulama, lha apa kok dilingno gak lali kok dilingno. Wong aku gak lali kok mbok elingno. Sing lali ku elingno. Aku gak lali, gak adzan aku bendina sembahyang. Iku kelasé ulama. Makane aqimis shalat lidzikri. Ulama iku lho, aku gak tau lali kok mbok elingno iku ya opo. Lah kita ini berhubung lali-lali kaya ngono sehingga awak dhewe napa dielingno karo adzan. Kemudian iso wujude khudu, iso wujude khusu, iso wujude manut rupane ing kiat, manut nang Gusti Allah. Lah nek ana wong taat tambah gak manut, tambah sombong, tambah maksiat. Ya tambah gak cedhek pangeran. Cara logika padahal wis koyok-koyok nyedheki swarga amale. Padahal atine penceng kabeh gara-gara dhek njagakno syariate tok tanpa hakikat sing tidak bisa dipikir. Makanya wong nek ngandalno pikirane ya sudah persiapan aja untuk hancur dengan sendirinya. Makanya itu ba'dul hukama begitu. Jadi kabeh niku pancene napa jenenge makane kadang-kadang ya nek wong logika terus ya. Wong nek gak dileboni tasawuf cara kasarane ngeten ya. Cuman ya iku mau. Wong nek mboten diajari tasawuf iku itimati sesuai amal. Sebab dia logika sing main. Kalau logika sing main otomatis dia mengkalkulasi atau nggo kalkulator ketika dia ibadah. Artinya nggo kalkulator. Makanya hikame bab pertama ya, ana dawuh iktimadu ka ala ana apa ala amal iku alamatun minal napa iku? Apa iktimadu ka ala amal. Iku kan gurur cara kasarane. Suwe-suwe wong nek ngandalno logikae. Wong iku akan berpikir bahwa dhek iku mlebu swarga iku wis bener jelas. Jadi itimat karo akal. Sebab akale ketularan kalkulator. Aku wis ngene jelas swargane, aku wis ngene jelas apike, aku wis lah iki parah iki. Ngoten lho. Sehingga dia apabila amalnya jelek, sehingga rojae kurang. Sehingga dia seumpamane taate rodok berkurang, harapannya juga berkurang. Padahal iki keliru. Jadi ngoten nggih. Harapannya keliru. Makanya Kanjeng Nabi kok wala ana intakon madani Allahu bi rahmati. Itu kan cara kasarnya kan ngoten. Anda itu jangan berpikir, kan utek kan berarti. Anda itu jangan berpikir ketika Anda itu sudah taat, ketika Anda itu sudah menjalankan semua perintah Allah bahwa Anda ahli surga. No. Iki jenenge itimat alal akal. Sebab Anda menggunakan logika. Makanya sok kabat takon lho, jenengan Kanjeng Nabi mlebune mosok gak sembayang itu. Perkara sembayang sampeyan mboten. Enggak, aku enggak. Walakin taqum madani Allah bi rahmati. Karena Gusti Allah nungkepi aku kelaman rahmati pangeran sehingga aku mlebu swarga. Duduk sembayangku. Nah, maksudnya begitu. Jadi ngoten nggih. Jadi makane jadi wis kene niki anjene napa jenenge amal wis morat-marit penceng kabeh. Makane
Masih ulama sing cedhek pangeran mawon mboten ngarani dhek niku ahli ibadah. Cara Imam Ibnu Athaillah, Imam Ibnu Mas'ud, cara ulama-ulama yang lain itu padahal reputasinya di hadapan Allah itu luar biasa, tapi koyo ngrumangsani gak gelem. Jadi koyo gak anu. Koyo misalnya Asakandari lah, Ibnu Athaillah kan jenenge bapak ini kan. Jenenge dhewe kan Izzuddin. Ghazali kan jenenge kampung. Jenenge dhewe Abi Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi gak gelem Imam Syafi'i, jenenge dhewe sapa? Idris kan, Muhammad Idris. Tapi gak gelem. Lah itu supaya kenapa? Supaya tidak mengantarkan logikanya mereka sendiri kemudian merasa di depan Allah. Makanya gak gelem. Abu Hurairah bangga. Abu Bakar jenenge sapa? Abu Kuhafa, itu Abu Bakar. Makanya dia gak gelem viral. Kenapa? Nanti ketika dia yang dibidik adalah sowar, dia kehilangan daripada qulub. Artinya gini, innallaha la yanduru ila sawarikum. Rek Gusti Allah gak ndelok rupamu, pangkatmu, jenengmu, gak ndelok iku. Walakin yanduru ila qulubikum. Untuk ngawal qulubikum supaya ikhlas. Jenenge gak gelem. Wis gak gelem viral, engko nggarai. Lah iku mang. Lah, nek Gusti Allah ndelok ati, nek menungso ndelok jabatan, ndelok lambi, ndelok motor, ndelok tumpakan, ndelok sepeda, ndelok dohir. Lah, makanya iku ditutupi supaya gak dohir. Makanya Ahmad bin Idris itu jenenge Imam Syafi'i. Idris, Nabi napa? Idris cuma sapaan Imam Syafi'i. Jenenge sapa gak ero. Ya rata-rata Imam Syafi'i, Hambali semua itu samaran semua. Kenapa? Ya iku mang soalnya asakan dari dakwaken ya. Cara kasarane maksiatun aurasat dullan waftikoron khairun min taatin aurasat izzan wastikbaron. Kemaksiatan yang bisa menunjukkan atau menimbulkan atau membuat dirinya jelek, membuat dirinya butuh sama Allah lebih bagus daripada dia beribadah sujud di dalam mihrab tahunan yang dia lakukan, tapi dia sombong dan congkak. Loh, berarti kan otomatis dosa ambek taat iki koyok-koyok padha iso nuju nang Gusti Allah dengan catatan atine iso khudu. Makanya ono ngaji tasawuf itu. Makanya jadi cara kane bedikane tadallul nggih. Cara kasane mriki cara kane di dalam kurung itu tadallul. Wong rumangsa utawa iftikor, butuh nang pangeran. Rumangsa awak dhewe elek iku. Awak dhewe iki tadallul iki bisa diraih dengan sujud ambek dunuk ternyata, gitu loh. Lah tapi jangan Anda kemudian habis ini wis gak sembayang. Ya keliru. Kowe malah pecat ke HP. Terus mara wis gak apa ya Allah wis pokoke rumangsa elek ae wis masih gak sembahyang subuh gak rumangsa elek cukup. Gak ngoten. Niki malah logika maneh kan. Nah keliru maneh. Makanya Gusti Allah itu didhawuhno Kanjeng Nabi rek. Gusti Allah itu tau ngene lho. Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Kan ngoten. Gusti Allah iku cenderung maring wong sing mungkasira, atine pecah. Jadi sombong gak ono, anu gak ono. Makane ngoten niku. Jadi man azzabi makhlukin. Niku wae nggih. Berarti ngoten nggih, jangan dipahami. Jadi mereka itu nyontoni kula mbek jenengan betapa kita ini kalau mengandalkan logika gak ketemu pangeran. Ning ngandalno logika gak ketemu pangeran. Masalahnya kita ini sudah dikulinakno atau wis biasa iku dengan hal yang nyata.
dengan hal sing dohir, dengan hal sing bentuk. Yang melihat adalah mata yang di atas kepala, tapi bukan mata yang di dalam hati. Makanya ulama-ulama itu dulu ngoten, saking wedine kita itu berpikir begitu, berpikir awake iku rumangsa apik, makane itfan wujudaka min adzil khumul. Ngono kae. Fama dapata mimma lam yatfan wae wala yatimu nitajuhu, kan ngono. Paham nggih? Jadi seumpamane gini ya. Nah, sampean niat nandur duren atau nandur nopo mawon nandur, itu pasti yang syarat pertama tutup rapat-rapat. Misalnya kalau aku nandur, misalnya kalau nandur moris tapi wohe tak kayak gini, kira-kira masih sampai petang tahun yo pancet. Tadi kalau ditakoni lah Pak, aku nandur moris ngono. Aku nggawa isine moris kalau dekek mriki. Saya tak tulis ini, kono tak kei napa jenenge tak kei tak tutupi aqua ngoten supaya cegah kesarut area. Saya ingin itu cukul api. Ya gak iso, masih pirang-pirang tahun yo gak cukul. Iso cukul bendengan itfan. Singitno, tutupan. Makanya sih bener apa? Itu tanah gali dulu, lebokno tutup pluk. Atau minimal itu tanah gali lah. Itu minimal tanah itu gali. Cara kasarane. Iku kok iso cukul. Amal iku ya ngono. Ketika nek mbok wur-wurno wis gak cukul, gak tutup pangeran. Makanya ulama itu untuk ngawal dulu ngono iku, dijenenge dhewe sengit disebut. Waduh rek karangane Idris rek Muhammad bin Idris ngarang kitab gak gelem ngono iku. Ojo jero gak gelem Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i kan jenis Imam Ghazali, Abi Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Ya wis kaya kula iki dong cangkring, wis ngono ae celukane dong cangkring. Misale ngoten. Jadi betapa ulama biyen iku nuduno supaya tanduran iku cukul dengan baik. Makanya dia home. Makanya dia itu gak kepinginan. Lah ngaji ngeten iki ya bukan berarti humul ya ana media dhewe-dhewe ta. Wis kula padha melok nderekno Gus Mamak mawon. Wong jogete dilebokno mosok ngaji gak. Ya cek ana imbangane. Ya cara kasarane ngono. Wis kabeh niku ngene ngali ati. Makanya sing kula contohna wingi di antarane ada pecundang atau pemabuk yang ternyata wali Allah. Itu makanya betapa logika kita ini tidak bisa menjangkau napa antarane imane wong ambek imane dhewe atau iso jamin wong napa iso jamin wong bener. Makanya kadang-kadang logika kita kadang napa nglirokno awak dhewe jadi gak jelas. Makanya gini gua. Jadi makanya ulama itu mengatakan manita madhabi aklihi dola. Jadi ngoten nggih. Jadi kemudian iki wau sajane nggih berantai, cuman alasane man azzan apa bimakhlukin dal. Dan ini banyak sekali cara kasarane. Ono wong sing ngandalno makhluk gara-gara dia punya ajudan atau semua adalah bawaannya. Ini yang baru-baru terjadi itu. Cara kasarane siapa yang yakin benar dengan pengikutnya bahwa dia ada garda atau backing yang nutupi dia, wah semakin ajur. Nah pokoknya yang menghindar saya Gusti Allah lah gampang nanti. Gusti Allah gak ono hukumnya Gusti Allah ono SP3 gak ono. Enten dah hukumnya Gusti Allah SP3 ya sudah nggak usah diusut. Iso. Mboten saged. Nek nang donya sik iso, mungkin SP3 kadang-kadang mudun ya sudah kasusnya tutup misalnya kasus KM50. Itu satu contoh mau. Ya yang pertama oke, bisa. Urusan ini nyatane ngoten kok. Jawabannya yang tahu bukan berarti yo napa mboten. Cuman ketika dia kalau ngandal no backing, maka Allah nggak akan tinggal diam, hancur ente. Tetap dilun. Sing asale kan dikemas sedemikian rupa, itu kasus akan ditutupi, semua orang dikasih uang disogok, emang nyatanya begitu. Ya iki negara dewe.
Ya kita tidak bisa, makanya kita lastastagrib, Anda jangan bilang aneh terhadap kejadian apapun yang wong iki bumine pangeran, wis melok ae. Ya minimal dongano, tapi tidak ada kepedulian juga salah. Ya minimal kita harus bangkit didik anak. Minimal kita harus mengajak dalam hal yang benar. Kan ngoten. Sorokane manista guna bimalihi kola. Manutawi sapane wong. Nanti terusin niku. Istaghna bimalihi kola. Ono wong nek atase kalkulasi atau mengandalkan hartanya dan depositnya atau saldonya, maka hancur. Kola akan sedikit. Ngoten nggih. Jadi kabeh niku masalahe ngeten. Masalahe kene iku ya wis gak iso ngatur. Kita itu berhak berdoa. Cuma untuk menentukan. Akeh wong breset. Sane kan PT Wahana napa niku? Akeh sing. Akeh wong sing garap omah misalnya. Malah kula wingi ngomong-ngomongan ambek kontraktor sing gak ada PT kontraktor mereka. Jadi banyak perusahaan kecil itu yang ngesup sama dia. Dikei kongkon bangun omah. Kongkon napa garap kontraktor rumah lho. Nah, mari dikei tahap kedua, tahap ketiga lolos. Tahap keempat, nek dihitung logika, itu jelas akhirnya belayu, sing garap belayu. Soalnya nek tak terus no gak berarti malah jongor, rugi. Ya itu ya merupakan sebuah bukti bahwa Anda itu tidak bisa memastikan apa yang Anda kehendaki. Gak iso nek awakmu wis pokoknya nggak duit misalnya 100 juta di omah. Anda yakin bahwa 100 juta jadi. Terus lali sampai pangeran gara-gara nominal. Nah, itu keliru. Ketika nek iku sampean gedekno otomatis pangeran mundur gak diewangi sampean. Buyar gak melok hitungan. Jadi namanya Pak Febri, kula wingi mriku ambek Mas Alvin lho. Jadi waken kali Mas Alvin itu kula mriku. Jadi kenapa? Itu menunjukkan betapa lemahnya otak kita dan kalkulasi kita. Semakin kita mendewa-dewakan akal kita, semakin dijungkrakno karo Gusti Allah. Awakmu jare pas kapok kan. Artinya begitu. Ya Quran itu namanya. Kitabnya begitu kan. Padahal yang punya perusahaan itu masih muda, lulusan SMP wis nyegel saham kata. Akhirnya gaya-gaya. Nah, itu memang kenyataan. Ternyata di dalam kitab itu ada barang siapa yang pede dengan nilai mata uang yang dia bangun atau dia pede dengan hartanya, maka akan jadi sedikit. Jadi ngoten ya. Artinya ngeten berarti cara kasarane. Ketika Anda beribadah, maka jangan mendewa-dewakan akal Anda. Simpelannya ngoten ya. Kalau Anda sudah jamaah, kalau Anda sudah sholat, bahwa Anda berpikir kemudian Anda ahli surga, itu keliru. Logika memang benar, tapi sebetulnya keliru. Itu soalnya sholatmu mbok. Lah makanya kan ada kita ini kan jari ini Gusti Allah ubudullah ya napa? Ubudullah wala takunu kal ajir. Kon niku ibadah nang pangeran rek, ojo mental karyawan, nek oleh bayaran teko. Ojo ngono lah, terus apa nek Gusti Allah gak gawe swarga kon gak nyembah pangeran. Lha semaro wedi pangeran apa nek gak gawe neraka kamu gak wedi. Jangan begitu. Kemudian kal abdisuk. Kamu nek gak ditempak gak budal. Jadi ka abdisuk mangkane niku kan logika semua. Cara kasarane ngoten. Makanya ngoten nggih, akal di kitab atau Quran itu aqalu law kunna nasma'u wa naqilu ma kunna biasa bis. Artinya itu nggunakno akal, nyocoki syariat. Ngoten lho. Aku biyen kok nggunakno akal, ku nyocoki syariat, aku gak nang jahanam. Ngoten lho maksudnya. Berhubung aku nggunakno akalku sing gak nyocoki syariat dan benturan dengan syariat, paling aku nang neraka jahanam. Kadang-kadang kan syariat ngoten, kadang-kadang ngoten. Mosok salat iku tambah
nang neraka wel. Wailun kan ngoten. Lil musallina alladzina hum an sholatihim sahun. Jadi ngoten nggih. Jadi memang kadang-kadang jangan Anda berpikir begitu. Agama gak kena dipikir, tapi yang jelas Anda taat itu adalah untuk ngrumangsani wong duwe sifat elek iku apik. Tapi wong duwe sifat apik itu elek. Ngoten nggih. Jadi kadang-kadang kami ndawuhaken maksiatun aurasat dullan waftiqaran, maksiat dosa sing garai dhek sadar ketemu nang Gusti Allah luwih apik daripada sujud mulang ngaji sok alim sok ngiyai sok habaib tapi sombong gak ketemu pangeran. Niku asakan dari dawakan ngoten. Jadi ngoten nggih. Jadi makanya itu adalah napa mawon sing gak bisa dinalar. Makanya awak dhewe jangan ngandalno nalar. Yang kedua, jangan mencari kemuliaan atau jangan menganggap Anda itu aman karena di sekeliling Anda adalah banyak garda yang melindungi Anda dari hukum. Kalau Anda merasa demikian, adalah diara taritno karo pangeran. Ayo, iki. Kan ngoten, koyo Firaun. Apa sing gak duweni Firaun? Kan ngandalno patene, ngandalno saharatu Firaun. Duwe tukang sihir, duwe permaisuri, bendino ganti bojo. Kula mek sampean pirang tahun pancet. Makanya jadi sirkulasi darah itu lancar, paling sehat sehingga gak tahu loro akhirnya ngaku pangeran. Ya alhamdulillah kula mbek sampeyan iki balik greges. Dadi kate ngaku pangeran isin. Tapi boten ngoten nggih. Ya gak mungkin. Jadi itu tadi yang menapa sing diulangno kali ulama. Jadi Ba'dul Hukama iku ndawuhaken jadi warning Anda jangan mendesain agama sendiri, ikutilah para ulama. Ngoten nggih. Walaupun misalnya kenapa sih wong misalnya diakal ngene. Kon nek megat bojomu, kon mendem dadi. Kon megat bojomu, kon nek guyon dadi. Loh, pangeran iku nek lali, pangeran iku nek wong mendem niku gak oleh sembayang misalnya. Kenapa sih di hukum fikih itu menghukumi bahwa ketika awak dhewe guyon mulya diniati megat dadi. Senajan gak ngomong megat. Hati-hati kan enggak? Nah, ini kan bahasa hati juga. Lah terus nek seumpamane kenapa sih wong iku nek walaupun to guyon dik awakmu tak pegat. Dadi guyon dadi tetep dadi wis gak kena. Ini kan logikanya kan gak masuk akal. Ngaku guyon, ngono lho. Tapi hukum fikih begitu ya sudah. Anda nggak boleh berpikir sendiri ya sudah. Alasannya kenapa ulama litan firid tolak? Karena orang supaya tidak mempermudah ngomong tolak sama istrinya. Makanya jangan main-main. Nek wis ngomong tolak, lah ini kan pakai logika. Anda tidak bisa mengikuti logika Anda itu tidak bisa. Misalnya gini, wis mulia wegah, tapi hatimu niat nalak. Jadi apa? Jadi. Soalnya itu kan irdun, artinya irdun kan loh. Ya itu semua fikih itu di luar nalar yang itu namanya sudah katakannya nama ta'abbud, itu ta'abbud jenenge. Kita harus menilai begitu karena sudah jangan sampai yang berhak menentukan hukum itu mujtahid. Sekarang sudah tidak ada mujtahid. Soalnya mujtahid itu ono syaratnya. Nek sampean durung dadi mujtahid, jangan sampai ifta. Kalau ifta keliru kabeh kok. Keliru kabeh. Malah sakniki kadang-kadang wis akeh cara kasane celotehan ya omong kadang insyaallah alam. Ono wong ngrasani wong mati jarene bahwa kafirun. Nah ono ngrasani wong mati, ngrasani elek wong mati, bahwa kafirun. Lah iki kitab tekon ndi aku kadang bingung. Insyaallah alam ngoten niku lho. Jadi ngoten nggih. Jadi muga-muga nggarai napa oleh hidayah kula jenengan sami. Makane
laisa hakikate laisa fil Islam yukhalifu apa al-aqlu apa bisa balil aqlu napa muafiqun lima ja'a fi syar'i. Anda itu tidak boleh berpikir sendiri sesuai dengan apa yang Anda mau, tapi Anda harus berpikir dengan sesuai yang Anda tahu, artinya yang ditujukan oleh syariat. Jadi ngoten. Nah, kita ini misalnya wa amma manis takmal akluhu liat apa liat huma awak dhewe nggunakno akal supaya ningkatno syariat Islam, supaya lebih mensiarno agama, ya gak apa-apa. Itu dalam konteks tidak ada dalam nilai ubudiyah. Sampean ya sahabat yang ngono kabeh. Apa yang disampaikan sahabat yang diperjuangkan sahabat semua yaitu untuk kemaslahatan Islam. Semuanya itu kembali pada maslahat dan madharah. Bukan berarti kita menaruh akal pikiran kita tidak berpikir tentang masalah hukum secara keseluruhan, gitu bukan. Mboten ngono. Jadi ngoten nggih. Jadi istimal akal itu liuk mama ja'a bihi ala qawaidis salah wa mahjabihim bahwa ngapa makmurun cara kasaran. Jadi itu memang diperintah supaya agama sampai langgeng, supaya agamanya anak turun sampai langgeng. Iku pikiran. Ngoten lho maksudnya. Tapi kalau dalam hal fuqaha yang sudah mencetuskan hukum atau minimal, makanya jenenge baksul masail itu mesti ono referensine. Nah, kita popo itu memang melok para ulama. Sajakno kenapa sih kita gak nekakno napa jenenge doktor misalnya, profesor, itu sudah nggak kitab, gak oleh ngono. Maksudnya begitu. Gak oleh ngono, mau karpe dhewe ae. Mboten ansal. Walaupun pandainya kayak apa, tetap kita harus ittiba sama yang namanya madhab ulama, madhab yang jadi manhaj. Ngoten. Jadi niku mawon alaman Al-Fatihah.